meski wae jajanmu ya enak tenan. Oh ah oh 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 yo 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 oh ah. Kaya wong sing telung wulan aku iki yang ikan jam lemu saumpama kudu tuku larang ra duwe duit wani dodol untuk aku ikan jam lemu sok ra ngerti ke pancen ra ngerti doyo aja bingai iya jemblem sing mbok gembel kuwi asik jaya oh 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 kaya tenan kowe tutur lan jajan asawa kowe sing bakul jajan mesti wae jajanmu ya enak tenan oh ah oh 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 oh
saumpama kudu tuku larang ra duwe-duwit wani dodol untu aku ngedang jemblem putih jemblem sing endi jemblem sing kuwi dik sing kuwi endi mosok ra ngerti dik pancen ra ngerti mbok yo aja bingungi jemblem sing mbok gembol kuwi aku ngedang jemblem putih jemblem sing endi jemblem sing kuwi dik sing kuwi endi mosok ra ngerti dik pancen ra ngerti mbok yo aja bingungi ya jemblem sing mbok gembol kuwi terima kasih matur Sembah suwun nuwun, Pak terima Dek. kasih. nganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani swarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe ganjarane jelas tadi Bapak Ibu mohon maaf nggih aduh Rama Ibu ngapuranen aku yen ana salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti seprene isih krasa ning dada rino wengi ralali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya nganti ana lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali nganti ana wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani swarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe ganjarane
tetungok memuji marang kang kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem mayang uga kanthi mulya nganti ana kali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali nganti ana wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani suwarga ning donya sukune wong tuwa wong kandu setya gedhe ganjarane suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kandu setya gedhe ganjarane. Pilih nyawer mungkin monggo Mbak Desi yuk ayo nih buat pasukan batik biru pirasane wektu pinuju dhewe langut terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine Ibu yang di sebelah sana monggo ya ikutan joget. Kalau ibu ingin joget. Iya ibu, ayo bu. Pak Jamal monggo Pak Jamal ikutan joget. Monggo. Ayo pak joget aja pak ibu. Mas opo wis lali sliramu. Mikir. Sepirasane
waktu pinuju dhewe lan terus eling kancane zaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine yo Ampun, mungkin ada lagu lagi. Sebelah mriki Bapak, monggo. Yo. Kowe pancen ayu yen sliramu nyenengke atiku kamene sikar jambe yen tak sawang tambah ayu aku naksir kowe apa kowe wis ana sing duwe Boten Bapak, boten enten sing duwe. wis ana rong minggu tak simpen ana jero tetok sume pancen ayu kembang desa asli ana kiri sume pancen ayu wani sumpah aku tresno sliramu sume pancen ayu kembang desa asli wadah sari sume pancen ayu sumpah mati sikilku ketiban palu Kowe pancen tresno atiku iki sing ragu-ragu. Pancen tresno cepet lamar marang wong tuaku. Jelas ada cerah foto di jantung juga Raja Wali audionya. Yo. kowe pancen ayu yen sliramu nyenengke atiku kamene sikar jambe yen tak sawang tambah ayu Dik, aku naksir kowe apa kowe wis ana sing duwe
sume pancen ayu kembang desa Sriwana kiri sume pancen ayu wani sumbang aku tresna sliramu sume pancen ayu kembang desa Sriwadasari sume pancen ayu wani sumbang sikil kukati bal-balu tunggal malih rondo komplek. Ngerti ya Mbah Muli. Mas Agus Kowe rondone kempling. Kemplingnya aja nggak rondo. Pak Dede Sapundi Mbak Ayu pada tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dewean opo rawati timbang anggur kula purun kancane bae opo pati penting Ning Semarang Mas, toko kelapa anting-anting. Ojo sumelang, yo pindron to dijaminkan. oh iya pundi Mbak Ayu pada tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi
aja sumelang yo pinram to dijamin Anjing, matur nuwun menawi lepat. ayo mangga tak pikir kowe wis lali Ayo ora. karo aku canggung nang kidul eling-eling panggonane dhuwur latang ayoga sawetan banton Sing kondang dik gaplek lan tiwul. asik Watu lintang apa watu kapur. Babakan seni aja maido. Akeh sing kondang, akeh sing misuwur. Iku kabeh dek papan pariwisata. Cekake ora bakal kuciwa. Campur sari keteng gunung-gunung kidul. Sing mesti pulen orang ngibul. Mesti pulen sing mari pulen kukusane. Pak Nugroho sampun dene iki. Pak Nugroho. Kowe wis lali karo aku canggung nang gunung kidul. Eling-eling panggonane dhuwur. Latang ayoga sawetan banton. Sing kondang dik gaplek lan timbul. Watu lintang apa watu kapur. Babakan seni aja maido. Mesti kondang akeh sing misuwur. Iku kabeh dek papan pariwisata. Cekake ora bakal kuciwa. Campur sari keteng gunung-gunung kidul. Sing mesti pulen orang ngibul. Iku kabeh dek papan pariwisata. Cekake ora bakal kuciwa. Campur sari keteng gunung-gunung kidul. Monggo Pak Edi. Alah. Pakai. Mesti pulen orang ngibul. Ya
Saniki gilirane Pak Edi Pak iki. Edi. Kripik gedang, Monggo, kripik Pak telo, Edi. monggo. Monggo Mas Edi. Jelas nada. Yang lainnya diajak ke sini ayo dulu-dulu dari Sukarjo. Stasiun tahu bengi senada setahun ganteni tresno musik tak gondeli lali tenang tode gonmu janji-janji disekseni lampu alon-alon iki lali tenang tode karo aku iki stasiun gon goleki senadyan setahun ganteni tresno musik tak gondeli lali tenang tode gonmu janji-janji disekseni lampu alon-alon iki lali tenang tode karo aku iki neng terminal stasiun gon goleki ning alun-alun tak goleki terminal stasiun tahu bengi senadyan setahun ganteni tresno musik tak